Assalamualaikum. Nah, ini ada penjelasan. Ternyata makanan yang kita makan itu mengandung filosofi Islami. Ini semua diwarisi oleh Wali Songo, terutama makanan-makanan di Jawa. Ini semua mengandung filosofi Islam. Kita dengarkan tausiahnya dari Anwar Zahid, Kiai Haji. Sesuai gampang, sawal, selo, suro, sapar, mu, lu. Lu ana pengajian merengeti kelahirane Kanjeng Nabi, kapan gawe mulutan, lu. Cara mriki lak mulutan to. Mulutan, padahal mulutan itu sangka tembung mulut. Nah, mulut itu babun minal cangkemi wal co. Atimu ni roja biya aku gak iso rejepan lo. Gini apa betul? Maka para wali bijaksana. Mergo wong Jawa ku modele karakter ilate angel kon muni Arab. Para wali nek nuturi Arab tapi di Jawa no. Ben gampang dipaham. Aslinya bahasa Arab, tapi dijadikan bahasa Jawa tujuannya agar mudah dipahami. Kapan ono lapangan uwombo, iku diarani alun-alun. Alun-alun ku aslinya bahasa Arab. Al-laun, al-laun. Zaman ku diomongi kiai kok gak percaya toh. Al-laun iku maknane macem, al-laun maknane macem. Jadi alun-alun kuwi maknane macem. Macem mangkane di alun-alun di sini mau macem-macem wonge. Ana sing lungguh, ana sing sembujung, ana sing medongkrong, ana sing mlaku, ana sing mlayu, ana sing dodolan, ana sing gendak. Ada yang jualan, ada yang baca. Lah gak sampean to gak sing tak kiting kok mburi kae. Monggo wong wedok ndi ngono to. Alun-alun. Macem-macem. Ya Allah. Lek nyelameti arek cilik, nyelameti bayi, wene ana jajan gawean lambang, jajane dikongkon ngarani iwel-iwel. Iku asline bahasa Arab wali-wali daya, artine wong tuwa loro. Lah wong Jawa pemeni wali-wali daya kesuwen iwel-iwel ngurung iso. Mula nek cara tiyang seposian nggih, mari riyoyo. Mari poso Ramadan, kok terus riyoyo. Niku suguhan sing didokno macam pitu ora mek telu ngene iki ya mek ji loro telu pitu suguhane pitu lapo kok suguhane pitu pitu ku ben dadi pitungkas pituwah pitutur pituduh pitulungan mangkane ana wong ngitung-ngitung aja kok sesumbarane klenak-klenek sik pituduwe pituture sing penting. Apa wae suguhan pitu? Siji, kupat, loro, lepet, telu, lontong, papat, duduwe santen, limo, lemper, enem, ngombene kolek, pitu, apem. Kuwi ana maknane kabeh. Kupat, kongkon ngaku lepat. Dadi wong aja rumangsa bener dhewe. Aku salah. Masjide beda, kae neraka, alirane beda, neraka, organisasine beda, neraka, kabeh neraka. Sing swarga mek kelompoke dhewe, alirane dhewe, bolane dhewe. Modele kaya dadi kontraktor swarga. Nek swargane kakekane to biasa kabeh dikontrak. Kabeh kok di neraka-nerakakno. Kupat ngaku. Pat, loro lepet eleke disilep sing rapet. Lek duwe elek iku silep sing rapet. Meneng ra usah ngomong wong, langsung tobat teng ngarsane Gusti. Allah, ngomong sugih ora maring lakoni dosa item. Allah paling benci satu golongan yang namanya mujahirin namanya. Kalau orang yang hijrah namanya muhajirin, Allah paling benci yang mujahirin. Awas, muhajirin, mujahirin. Allah cinta sama golongan muhajirin. Tapi Allah benci sama golongan mujahirin. Mujahirin itu apa? Adalah orang yang aibnya ditutup sama Allah, tapi ia sendiri mengeksplor ke media. Wah, tadi malam aku main sama cewek cantik. Wah, diumbar aibnya. Itulah mujahirin. Allah benci sama kaum seperti itu. Bangga cerita no kancan. Aku mambungi oleh barang sip. Bisa SMA rahim. Mari mendem tak pirang-pirang botol, menunggu tambah bangga kandak-kandak nuwong.
Ya Allah semenogo lek ana tangga duwe elek, kanca duwe elek, lepet, disilep sing rapet aja malah diler. Disebarno kandak-kandakno wong akeh. Yu, sampean gak ero ta yu? Menapa mah gak tak kandhani kok sampean kandakno wong? Ora, nang apa? Kok gegeti wong? Ngono ku, iku ibu sak anake wis padha lecek-lecek karo lecek. Lepet silep sing rapet. Nomor telu lontong ololone dadi kotong. Papat duduwe santen sing salah nyuwun ngapun ten. Mari ku dikei lemper, nek dilem matimu aja meper aja bendol dasmu. Lho, iki asline do. Lemper nek dilem aja memper. Kalau dipuji jangan bangga. Santen nek salah jaluk ngapunten, kalau salah minta maaf. Luar biasa. Gua keterangannya tapi tak ringkes saya ngapa ngaleh. Bar lemper kuwi engko terus ngombene kolek. Kolek iku isine gedang, telo, menyok, kacang ijo. Iku kabeh bola pendem, ngertiyo nek awakmu kabeh ku katene dipendem. Kolek itu kontimennya si kontimen. Gedang, ubi-ubian, kacang, semua yang ditanam, nah itu menyimpulkan bahwa kita ini bakal dipendam juga, akan dikubur. Mula saurunge dipendem buri dhewe jajane apem, apem asluhu afun, bahasa Arab maknane pangapura, berhubung wong Jawa apa muni afun kang elan apem. Apem itu afun, afwan, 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 afwan. Pengampunan. Ada tujuh ya Allah. Filosofi Sunan ya, ini para Sunan Wali Songo ini. Alhamdulillah ya Allah, semoga kita ada di barisan kaum muslimin.